putih-putihnya Putra Budaya ini ya.
lah. Kowe bapake remuk anake ganteng dibae. Boleh ya. Boleh papan iki didote karo masih. Kowe opo kijane bapakmu gone ganti kok mawon iki. Mulai papan iki kabeh wae adikku kabeh. Wae putra budaya gawe rawi dewetan siji. Wah, kok kaya kaspa. Wae bener-bener wae iki. Iki apa tak
asik ayo ya